Awan-awan kok ra ana manungsa ning tegalan kono, tegalan kono. Gua butik apa ngaret ya ora ono suket blas, malah iki gua ngopo iki. Besok ngene dikrete bawaane. Waduh sih jane doyan suket ta ora iki. Jupukne kolonjono ae. Tuh. Kolonjonone sapa iki? Ngerbaba ta wes. Tuh, ya arep ora tedas sih maksudnya piye? Ora ngungkal. Ono ngaret ora ngene. Ya, bot. Urip kok. Isine sambat ae. Ujine manungsa yo. Dibiak-biakno yo orang. Ngono iki trimo ngaret. Sementing wedhuse wareg. Ora ketang wonge sing ngaret yo ora wareg-wareg. Aku jane heran karo wong. Kok iso esuk ngopi, awan ngopi, sore ngopi neh. Bunyine yo ngopi neh. Lu kok yo duwe-duwe. Ngene iki sing direwangi esuk wis ngaret. Kok awan golek pangan neh. Rambanan. Sore yo golek rambanan. Wedhuse kok yo ora lemu-lemu. Ki cabut brek cekul. Ono wong ngaret ora iki. Golek ungkalan ben landhep. Arit deh. Di kok ora ada wong ngaret iki. Wah, kae ana mbah-mbah ya. Wah. Nyapa tale, cah bagus. Sampeyan nggo ungkal ora? Toa kok iso nyaur ora? Ungkalan apa tale? Lah kok ngamuk. Ungkalan nggo ngarit lho, nggawa apa ora caletku tekol. Tekol iku apa tale? Ketol. Iya, ketol. Oh alah, lambai kula ning kene ora ewah apa-apa. Karo lungguh-lungguh tok, enek menawa ana joko-joko sing nyantol. Jane ning kene nyapa to, Mbah? Oh alah dikandani mbae kok ora ngandel. Aku lele ning kene ngenteni kowe asine. Gabut le carane cah nom. Wah, alah wen tuwek aluk ndang muleh. Oh alah bayi kok ngatur-ngatur wong tuwek. Karep piye? Ngene lho, Mbah. Iki mau aretku kan ketol. Aku ape ngaret ora iso ngbaca. Nek sampean takoki nggowo ungkal ta ora? Nggowo apa ora? Ora malah ngantur teko ndi-ndi. Sesuk tak bacok lho, Mbah. Ngene ya lah ya. Ape-ape anatan ae. Daripada kowe ape ngaret, orang nggowo ungkalan ya. Lah aret mak yo ketol Halo ning kene mbaturi karo mbae. Ngomong ora nek sapa-sapa lelek, ayo asedhe lho. Lho maksudnya piye? Alah kok mendadak macara paham barang lelek. Kalau foto gedene sik kowe karo mbae, ayo sedhe iki ning gubuk. Oh, nek tuwek njaluk acok. Cek tole. Cek iki mbae wong tuwek, aja dibaca ya. Iki aku sik pengen urip. Ayo kalau gebuke ngono sedhe lho piye le? Lha ndelok bajian kal, acok ngene. Ora mbae ku yo. Ayo. Aduh, baik gitu ya, ada cahaya, ada kayak baru mati gini.